banjir iki bekase. Lah kuwi lho ladangi banyu iso koyo ngono. Apa meneh ning kali mesti akeh iki. Bali kan akeh pancing. Mending dek tak jak mancing wae timbangan yahene turu. Iyalah. Dek lho kulino nek isuk turu. Mending tak jak mancing ae timbangane turu. Kena entuk lawuh malahan. Sampungan urung dek yahene yo. Alah wis lah. Gak mungkin dek yahene urung rampungan. Hele tenan to. Nah, mesti micek kae. Mbak Ni. Mbak. Mbak. Weh, ya Allah, Jan. Apa to? Piye? Ya Allah, kok yahene kok ya wis turu to. Ya aku wis bareng mbahi lho arep ngopo lho dan Ya wis udan. ayo mancing iki mesti akeh iwak lho ning kali. Alah galah tuku nang pasar ya akeh lho. Ya Allah, kowe timbangane turu ngene mari penyakit lho, Mbak. Karo hiburannya. Ya iya, ayo. Wis Wis ayo ayo ayo. mancing jukun njero kono. Seneng Pak Dera ya? Ora wis Ora ya? Oh. Wong ngerenek ngarit. Ih, iki piye sih tengko sak turu meneh wong kae. Lagi enang. Ya Allah, uang Jan. Mbak. Iya, ayo ke endang iki lho. Makane Turu apa? meneh lho. Wis golek ning kono lho, ayo. Iki ra ngenaki wong turu nit. Wong kok yahene gur turu. Dewe iki lho golek lawuh iki. Wis ayo kenang lah. Ki iwak apa lho iwak bethik Kowe kok mesti digolek lho. turu ning kono laan. Ora wis to, iwak bethik digolek lho. Timbangane kowe turu. Sendalku. Sendal wis gak usah sendalan lah. Aduh kerine engko ning kono. Iki sendalku iki. Nyuwen-nyuweni lho wong iki. Cuk sendalku nit ngantuk aku nit. Ya Allah. Ya Allah, Jan. Tak raupi sampean kok suwi. Genteng lah, kowe iki jan. Ora ngenakne wong lho. Wak bethik ya dipancing lho. Hiburan, Mbak. Timbangane turu lho. Kowe ora mau mesti turu terus ki. Ya ora lah, gedekne teleh. Alah. Gendang. Ember. Oh iya. Ngerti to nit, aku ki lek mancing ki pinter lho ning. Ya sik enjek ember. Aduh Nabi aku melok. Mancing apa? Enggak usah. Pancing mungkin ndi sih arep melok ki? Aku nunggu sandinge wae. Alah enak men sik. Aku di wadah ya enggak ada melok. Males lho lek mau melok ki. Melok aku tunggani enggak ada ember. Wis gorene embere, gorene. Tak gawakne aku Pak. Wis gorene, kowe enggak usah melok. Wis enggak usah melok, kowe enggak usah melok, Roh. Melok. Ih, menaro ki. Terus iki kon gawake nek dhek melok. Dek kan nyerip peti lho. Dek kan jaluk melok ki. Tak iwak bedhek, lah aku entuk iwak tok aja njaluk. Ayo. Wong kok seneng njaluk, enak tenan makane mancing urung. Iki piye gawane nek aku bukan bawa kabeh. Ora ngurus. Melok aku pokoke. Halo wis bene Mbak ngomong pedhot. Arep mancing nang ndi? Nang Baghdad. Pasar. Baghdad.